Sugeng pepanggihan malih kaliyan renungan padinan GKJ Purwantara Jumat Pon 16 Mei 2020 kawaos dening kula sedherek Yahya Murdianto saking Pepatan Kismantara. Renungan ing dinten menika kawula pendhet saking Rom 8 ayat 37 dugi 39 ingkang mekaten. Nanging mungguh ing bab iku mau kabeh kita padha ngungkuli wong kang padha menang jalan saka panjenengane kang wis ngasihi kita. Sabab aku mesthekake sanajan pati utawa urip, para malaikat apa para panguwasa kang saiki ana utawa kang bakal ana, apa para panguwasa kang ana ing dhuwur utawa ing ngisor, lan sadéngah titah liyane ora bakal bisa megatake kita saka ing siye Gusti Allah kang ana ing Sang Kristus Yesus Gusti kita. Saking pangandika menika kula pendhet ayat Rom 8 ayat 39 kanthi jejer bab katamtuaning pracaya. Pasamuan kekasihipun Gusti ingkang sinebat pasamuan menika dumadi saking tiang-tiang ingkang maneka warni kawontenan lan sesipatipun ingkang mekaten menika ndayani maneka warna pamikir lan tujuanipun. Gusti Yesus tansah maringi tuladha kangge gesangipun pasamuan. Inggih tuladha menika kedah dipun lampahi dening pasamuan ingkang sami nurut lutut dumateng Gusti. Tentu prakawis-prakawis ingkang dipun lampahi dening pasamuan menika satunggal kaliyan setunggalipun benten-benten. Ananging bab kapitadosan menika kedah dipun upakara kanthi tulusing manah. Kathah pasamuan ingkang sami leladi dumateng Gusti menika kedah dados suri tuladha kangge kapitadosan wonten ing tengahing brayat ageng ugi wonten ing satengahing urip ing tatanan masyarakat sakiwa tengahipun. Warganing pasamuan nggadhahi fungsi kados dene kulawarga ageng ingkang ngraosaken relasi ingkang rumaket kaliyan para tokoh patron utawi tokoh sesepuh. Para patron utawi tokoh sesepuh menika tentunya sampun kathah nggadhahi pengalaman-pengalaman ingkang tanpa upami kangge nggulawentah bab kapitadosan dumateng Gusti. Peran para patron menika boten saged dipun sepelekaken amargi kapitadosan saking para patron menika tentunipun sampun madhep mantep ngantos salaminya nunggil kaliyan Gusti ingkang dados juru pangen ingkang sejati. Mugi Gusti tansah berkahi kita sedaya lan sugeng ngayahi jejiban kanthi tulusing manah pasrah sumarah marang Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, ngantos wekdal sakmenika kawula taksih panjenengan paringi kekiyatan ugi napas kehidupan kangge kita leladi tumrap gesang kasaenan ing saben dintenan. Gusti ugi paring pangaksama kangge kapitadosan kula kaliyan pasamuan paringan paduka. Amin.